Oh Sri Timnas. Yen nek kula anu Mas, apa Madiun Ngawi lah lagi. Kok iya nggih niki Madiun Ngawi kalian Widyawati. Nggih. Jenengan sing pundi sih? Oh Mbak Chandra. Yo milih Mbak Chandra nek Chelsea kan putuku. Oh ngoten nggih. Kene Mbak Chandra. Na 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 na. Kula nyanyi ini Mbak. Nggih, ajeng nyanyi pang mireng nih. Yo ojo jeran bandinge Mas Atin, Mas Atin. Ragam bawa Bapak, monggo. Yen aku kangen. Adik kaya tunggu manuk Lagi kaya doro. Doro. Sip, semangat. Iya, ben awet urip, Pak. Iki jejer Mbak Chandra kan tambah umure. Amin. Niku kudu-kudu ae, Pak niku kok ya. Kowe aja nyek MC-ne menengo bae. Wong jejer penyanyi ya itu ora entuk karepe. Nggih, monggo. Kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu ning HP-ku pripun Bu Jayanti marem Mantap. Yen aku kangen kangen karo sliramu tak elus-elus fotomu neng dompetku Apa kowe ra krasa tak batin saben dino ra bakal ilang fotomu ning dompetku Apa kowe ra krasa tak batin saben dino ra bakal ilang jenengmu ning atiku kan pahen siping lirik aku Mbak Halo Pak, Pak Rebu joget nggih Pak? lirik atau ya Pak Rebu joget Pak Rebo lahirnya dino Kemis, Kemis. ya. Nah, pinter. Monggo Mas Yono. matin nah Mas Atim, Apa tanda? tuker mic-e Mas. Oh iya ya. Goyang Pak Jati. Goyang tipis-tipis. Asik. Tina
Jos Jis